Quran. Tepuk tangan lo. Dari awal. Iki Rizky ping 9, Cemet si ping 6. Berarti kurang 3 Cemet. Ayo. Kurang. Tambahi. Ayo. Singo Manggolo. Ayo Cemet. Lanjutkan. Kok berayai aman nyapa sikilmu salah satu kuwi mau nyapa sikilmu kuwi mau Aku reaksi tok rek. oh Ora keblongko bangko blongko tenan wis. ojo gawe kuwi jerone karo tengah meter makane ngati-ati yo medul meneh sawerane ayo ro barang bening nek moro yo piye Ngeten iki mboten menak kula kene. piye ayo koncomu kok kapak rasane piye rasane Ini jenenge lekek apa solar. bahasa mesti apik ayo jajal dikono aja ayo ojo kaya wis podo apal apa kuwi pesane nyawa ayo siji loro telu papat lima enam kurang papat Ngapa kok jane tadi? Takongi, awake dhewe ki wis persetujuan ya to? Lah turun piye to jenenge? Ora awake dhewe wis persetujuan ya to? Musik kurang menang. Kamu satu sampai munggah terop. Aku ora apa-apa. Minggir, Mas.
kuwi jatah aja kuping rolas siji ayo hitung nyapa kuwi. Mas Randy, kamu sebagai danongan. Enggak matur suwun ya, ada siapa ini? Istin. Temet rasa kei, temet rasa kei. Guys, nggih, bisa menika. Bapak Ibu sedaya mirsani galongan kocok nggih niki. Bocah iso. Iya. Mat, jare Bu elek ngono kuwi kenaan stok Bu itu. Kok yo jenenge. Yo tak omongi, ora ning ngono awak dhewe ganong nang kene engke, yo wis dudone atraksi. Paling tidak awak dhewe ngerti acarane ya, Dok. Acarane apa? Iki mau ya. Ah, jadi iki sik lagi. Semangat rezeki dan anggota ayo bila ngadek kok bila ayo bila satamu talui wis cepet entek no bila urusanmu yo ayo bila Kenapa? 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 Ya. Ya sorry. Jate nomor apa? Owe. Boten
ngepet. Dia ora to, Mas. Nek jodohmu ki ngene iki lho, ora ngerti jodohmu ki yo ngene iki no. Jantel bilangin A1 loh, ini kok macem-macem. Ya pantamu sapa ki jenenge? Andi. Coba. Ya pentol, lo jeneng ada pentol. Jane diwehi anu mik ya. Nek nyanyi nang anu selar saragi ngono lho, Mas. Aku aman iki. Kok nyanyi nang kene lho saragi ngono lho. Kowe ta? Dima cepet urusanku. Belantongan mesya belantongan. Iki ku jatah kudu kok 40 meter. Met pangkunen. Foto belantongan ora apa-apa. Iya. Aku kok gumun to. Jatah jabang bayi. Ya Allah. Mas, iki kok ora perkara wedi karo cotrenku. Ngene iki lho, ngene iki lho wedi asline kae. Kowe apa kok gili konjong. Ambune kaya piye? Ambunan Kak. Kak, ambunan Kak. Ambunan. Jalan. Siapa yang ngomong berhenti?
ojo nesut to sayang kowe kok nesut. Digendong ayo digendong. Gendong arep. Demet Rizky dan Tri sampai kita semua ya Will.